tukang molen guys. Do semangat iki sing molen iki. Iki do tenagane tenaga ekstra kabeh iki. Sak rombongan wong papat iki guys. Biasanya yo ana tambahan siji sing tukang nyedakno, tukang nyaca. Nah, ngene iki sing gerobak wong loro. Sing ngusungi. Sing masukno ning jero endongan molen siji, sing potong siji. Terus guys. Iki sak gerobak iki diisi atas 18 biji iki guys. Wis ngono wae, angine banter iki mobat mabit iki lho terpale. Iki sing kerja wis bokot kabeh iki pokoke. Wis pokoke sehat kabeh. Mbet gawe lancar, rezeki lancar. Kae sing ngusung kae. Iki sing gledek iki. Pak Raya nih guys, senggol dong. Angkatan nih wolu. Orang sitok nih guys, sitok ya kesuwen. Jadi ya. Guys profesional nih. Rokoknya karo diserat le. Nah, mana kebule. Peton wis handal iki. Ini kibar ya terus ditulis guys. Polisi urut kurang gerobak ngono. Dadi kaeling. Dadi eling cara hitungane iki ro. Wes guys ngono wae iki pakai rimis iki.